kenapa kok sik jenenge legi kuwi? Ya legi kuwi mau senajan wadah iki gedhe, wadah rezekine gedhe, ning kenapa kok akeh sing legi kuwi uripe rekoso? Sing akeh cobane ugal-ugalan terutama dalam bidang ekonomi. Nek dalam bidang hati mengko dhisik ya kita ngomongke ekonomi. Terus apa to Pakde sing iso gawe legi kuwi dadi sugih, iso mentas dari keterbatasan. Nah, iki menarik banget. Ya, tak omongi ya. Sing jenenge legi kuwi mau pancen disangoni karo sing gawe urip kuwi aura sing apik banget. Sekali lagi aura sing apik banget. Ora mung aura apik banget sing iso ditampa menungso, ning uga ditampa oleh kewan lan alam semesta sekitarnya. Ora mung kuwi tok ternyata sing jenenge aura legi kuwi mau kuwi yo gampang banget disenengi, diserap karo energi kelimpahan atau energi duit. Nah, ning Pakde nyatane lho Pakde, aku legi ning kok urip rekoso-rekoso wae. Nanti dulu ya. Kuwi ana sebabe. Terus kemudian pertanyaannya adalah, nah terus kenapa Pakde legi sing jarine mau dikatakan aurane menarik energi-energi baik kok iso uripe rekoso? Nah, iki jawabane. Legi kuwi dikeki sangu karo sing gawe urip kuwi watak sing positif banget. Atine gampang gembeng, gampang dirayu, gampang dijupuk, ora tegelan, gampang diapusi, gampang diglembuk. Sithik-sithik metu prul ora tegelan. Sithik-sithik ora tegelan terus ngetoke sesuatu yang besar. Kuwi legi pancen gawan bayi lagi kaya ngono kuwi. Nah, dikaitkan dengan guci rezeki sing gede banget ki mau, sakjane ini menjadi kekuatan, ning ya menjadi kelemahan besar. Mergo apa? Mergo legi kuwi dengan sifat-sifat sing gampang ora tegelan, gampang nyahnyo, gampang percaya, gampang diapusi, gampang dikempongi, itu menjadi lubang keboncosan yang luar biasa besar. Mulai saiki coba tok refresh meneh. Piye carane atimu ki mau sing tetek nulung uang? Oh, boleh-boleh saja, itu bagus banget. Peduli karo uang? Oh, tentu saja boleh, ora apa-apa. Sing jenenge apian karo uang ora apa-apa, ning tetep sing ngati-ati. Ojo gampang kebujuk, ojo gampang kerayu, ojo gampang sing jenenge atimu kecuil terus akhirnya gogrok sak wiji-wijine. Maksudnya mak plok entok nene opo anane sak akeh-akeh. Ojo nganti kaya ngono kuwi. Itulah kelemahan legi sing paling gede. Kuwi tok perbaiki dhisik. Sing kedua, legi kuwi sinaosa wonge kreatif. Wong iki seneng kerja keras. Wong iki ora keset. Wong iki bener-bener pikiran iki kepengin maju. Ning duwe juga kelemahan sing nemplek neng legi. Apa Pakde? Pertama, gampang jeleh. Wis, dadi nek kowe ndek usaha apa-apa, lagi merintis werna-werna, ikuti proses semesta itu dengan baik. Ora kok sithik-sithik jeleh, sithik-sithik mutung, sithik-sithik kagol terus mandeg anggonmu usaha. Kuwi kelemahan legi sing nomor loro sing gawe kowe angel sugih. Sing ketelu, legi kuwi pancen ilate murup padha karo pon, ilate monyel, nek mangan ya kudu enak. Paling ora ana rasane. Nek ndelok barang ya mesti tiba sing paling apik. Ndelok sesuatu ya tiba sing regane kok ndilelahe paling larang atau paling tidak regane muni. Nah, legi kuwi nek nyekel duit wis ora peduli. Pengen apa wae blableb langlung duit iki ora ana sikile, wis langsung mrucut lunyu ilang. Ya kuwi sing ati-ati. Sing kepapat, kenapa kok legi kuwi angel banget sing jeneng ya ora angel banget ya. Kok rodok kangelan anggene
bangkit anggone munggah setapak jauh lebih indah kondisi ekonomi ini. Padahal semesta wis maringi dalan seluas-luasnya untuk legi. Semesta wis maringi fasilitas apik untuk legi. Nah, berikutnya nomor 4 yo. Legi kuwi nek wis bucin, wis ra dinggo logikane. Sekali lagi, legi nek wis bucin, wis atine ketaman asmara, atine kobong karo katresnan. Sekali lagi, atine wis berbunga-bunga, wis nyeprok mekrok ngono kae. Wis sing jenenge legi kuwi nyah-nyoh karo pacare, karo pasangane, durung karo keluarga pasangane, durung karo keluarga terdekat orang yang dia cintai. Wis nyah-nyoh, ya kuwi sing marake boncos. Apakah itu buruk, Pak De? Tidak. Tidak sama sekali selama posisi ekonomimu wis mapan. Selama posisi ekonomimu wis dadi, durung isih merintis. Nek kowe isih merintis ya, isih timik-timik mbangun, isih timik-timik mboko sithik kowe mbangun usahamu, bangun masa depanmu, tinggalkan sing keempat kuwi mau. Ya, bukan berarti kowe njuk pelit langsung gegem, ora kaya ngono kuwi. Tapi kabeh ditoto dan diatur. Ya. Terus berikutnya, legi kuwi gampangke duit. Mindsetnya legi kuwi duit entek, sesuk ana meneh. Mergo apa? Mergo pancen legi kuwi akeh-akehe digemateni karo sing semesta jagat iki. Apa-apa digawe gampang. Ning pancen tangane legi kuwi mau ya tanganmu kuwi tangan sing buka. Ora tangan sing gegem. Ya kuwi ana apike, ana eleke. Apike yen pancen ekonomi wis mapan kuwi ora apa-apa. Ning sekali lagi nek kowe isih merintis, tok toto. Aja gampangke duit. Mergo kowe dikei banyak kemudahan terus biar-biar ngantek kasatan, ngantek sesuk mek arep muni alah sesuk ayo isih ana meneh. Ora kaya ngono kuwi. Sing jenenge roda kuwi tetep muter. Sak apik-apike daya magnetmu nek kowe tetep kaya ngono kuwi selama ekonomi durung dadi mehmu munggah rotok kangelan. Aku tidak mengatakan mustahil tapi rotok kangelan. Tapi yen ekonomismu benggangsut wis biantar banget ning dhuwur ora apa-apa. Tidak apa-apa. Tetep kowe arep boros, kowe arep nyah-nyoh, kowe arep plangplung, arep calcul, ora apa-apa. Selama ekonomimu kuat, dompetmu kandel, sangumu akeh. Ya. Terus kemudian saiki piye carane kowe iso munggah step, 2 step, 3 step lebih dari kondisi saat ini. Nah, saiki tok damekan hatimu karo sing gawe urip. Dalam artian saya tanamkan di mindsetmu terutama sik legi sing lagi awal nandur, legi sing lagi merintis, legi sing lagi ngepek-pek, legi sing lagi awal-awal membangun masa depan. Tanamkan hatimu bahwa guci bejanamu itu bejana yang besar dan layak untuk dikebaki oleh semesta, bahkan ngantek luber-luber. Tapi sebelum luber, sebelum ngantek utah-utah, kuwi manfaatno kanthi cara sing bijaksana. Carane piye? Carane borosmu ki mau tok ganti mindset dengan cara sedekah. Sedekah pilih dina sing paling tok sepi. Golek orang primbon kuwi akeh banget dina sing iso dienggo legi memulai sedekah, legi memulai hari, legi memulai gawean-gawean gede. Dadi jiwa borosmu ki mau tok kendalikan, tok rubah dadi jiwa sedekah. Artinya sing mbok tokne kuwi mau ora waton ditokke tapi tokke tepat sasaran dan tepat tujuan serta ada sesuatu yang menyertainya. Ya kuwi mau tokkene sedekah kepada orang-orang yang berhak. Kuwi sing pertama. Sing kedua, buang mindset jauh-jauh bahwa sesuk iki ono duit meneh. Sesuk duit meneh. Ora apa-apa, tapi ojo tok gampangke sak nyet. Dadi
pancen kita harus berpikir secara kelimpahan, ora sawedi tentang uang. Ning tetep nganggo aturan dan bijaksana. Sekali lagi yen awakmu sanggune isih tipis, durung kandel, tetep kudu hati-hati. Wis, ngono ya. Iki salah satu cara sing iso mbok lakukan. Tetap nenuwun, tetap ndonga, tetap berbuat baik, tapi manfaatkan berkah sing wis mbok cekel tangan kuwi kanthi bijaksana. Mergo iling-ilingo. Ya, sekali lagi sadurunge tak tutup omonganku iki, iling-ilingen. Legi kuwi angger duwe kanca, kancane susah, kancane wis kekurangan, legi jungkir balik nulungi. Pertanyaannya sekarang, yen awakmu ya legi ya rungokno legi, awakmu lagi kekurangan, benar-benar garing nganti arep nembung rawani, ana sing teko. Tak takon, kancamu sing tok ewang-ewang iku ana sing teko. Hitungan dengan jarimu, sapa wae sing teko. Nah, dari jawaban ini mulakno tetap sing hati-hati dan bijaksana dalam mengendalikan ekonomi. Wes ngono ya, lagi pokoknya rasa khawatir, rezekimu gede. Nek saiki awakmu sih diujikan di ugal-ugalan, tetap ikuti prosesnya dengan baik. Karena pada dasarnya sing jenenge Gusti ingkang murbeng jagat kuwi nitipke energi narik rezeki neng awakmu. Manfaatkan sebaik-baiknya. Koreksi hatimu dengan sedetail mungkin. Endi salahmu, endi kurangmu, tok golek dhewe. Pasan ngono perbaiki. Yo pasrahna uripmu sumeleh, rasa ngongso, rasa ngoyo, rasa jahil, rasa jahat karo wong. Pasrahno. Wis ngono ya. Salam rahayu saka Bako untukmu legi. Ngger, kowe anak putuku kabeh, ayo sinau babagan primbon Jawa neng channel Hendri Kim Yong iki. Bener Ngger, ben uripmu kabeh bisa temoto, tentrem, ayem. Nek do pengen sinau weton primbon Jawa langsung wae nek channel YouTube Hendri Kim Yong. Bener, aja nganti lali di subscribe, like, komen, dan share. Ya.